Via kabar cak kenalan dari aku Maldo saiki balik nang video Unleashed episode ke Arum Bubiro saiki wes oke sing episode terakhir ya aku kena gawe MI controller iki dan boom aku wes nambah no beberapa drive 64k drive storage jadi lebih nyetor wake dan kenaan iki wake wes suanger wake suanger wes iku anuku dan apa itu? Sing bak ake-ake, sing paling ake iki apa jenenge iki? Cobblestone dan go, iku sing paling ake tekan kene. Dan kek dan bro, saiki aku pengen gawe sesuatu sing mapik yaiku ngupgrade jetpack kene. Dan pertama kene upgrade ke lab pack. Dan aku yo nang Nether ngoleki glowstone iki tonton iso. Ada to? Pertama kene ngupgrade lab pack iki. Dan ini sangat seneng soalnya cepet. Iki boom. Iki kena buat beberapa. Nah, oh, what? Kena main dua siji. Apa kena main dua siji? Oh, okay. Nah, iki. Okay. Semua aja lah. Okay. Iki harus berulas biasa aja. Iki boom. Oh wow, kene kendaraan apa itu mang? Dan kene ngelag. Kene kendaraan redstone. Oh iki kene dua redstone block. Okay, redstone block boom. Boom. Masukkan redstone semuanya ke sana. Terus buat lagi. Gak aru kene dua biru. Terlu, apa? Lima. Mas cukup. Terus kene menggawe data kene. Gawe iki piro mbuh piro mang oke gawe iki piro siro lu pat monem siro lu pat monem oke 6 terus pasti sok iki boom oh wow guys sok oke kene anu cewek berarti kene terus iku carane sembuh apa. Oke iki lab pack. Oke lab pack terus advanced lab pack ya aku kene butuh lapotron terus advanced juga ambil lab pack. Lapotron cuman energy cell anu mana. Wah kan di ruby. Kalian guduk iki lho. Ya iku are iki aku gak ero ngolek ya mbok. Guduk iku ya. Iki nah sing iki boom oke okay, kena dua energi kristal oke okay, ayo gawe telusik ae oke okay, telusik pasti sok wis kata aku tak jare kono ben iso langsung terus iki boom apa ae sing kurang apa nih iki energi kristal energi oke okay, dua yo apa iso jadi lapor transit yes oke, okay, kena clear. Terus adventure lab pack. Boom. Oh wow. Lali. Adventure lab pack. Oh yeah. Nah, terus adventure lab pack. Adventure lab pack anyar. Saat durunge gawe adventure lab pack kene gawe adventure electric jetpack iki. Sing akan nggawe engine booster tambah anu iku episode ngarep ae soalnya aku ya pengen asli nge chat gitu tapi okay, bro apa tak skip ae ya yes, lah ngono craftingane tak skip jadi aku akan balik pas skipane mari oke okay, wes mari stay tune bro stay tune oke okay, much better okay, speed run. Oke okay, bro, iku mang speedrun dulu dan aku akan jelasin sedikit
soalnya iki mbutuhno sesuatu sing sangat uangel lah. Iki agak salah sih, yaitu jetpack dari Nano Suit kalau nggak salah. Ini iki Nano Suit Budget MR, oh budu Adventure Nano Suit, oh iya kan itu budu Adventure Electric iki ambek jetpack, electric jetpack. Jadi kini nggawe electric jetpack is dan bisa mumbul dan cepet. Woi, ini electric jetpack. Iki electric jetpack, naik bed box, ambek adventure circuit. Kini gawe iku dan kini gawe sebuah mesin mana bro? Biar greget apa enggak? Boom. Oh wow. Kini dua baterai. Oh, kini dua baterai. Bed box, ngalio. Iki terus boom. Oke. Okay. Bed box oke. Okay. Yes, electric jetpack. Terus laptop ini nih. Loh. Laptop oh iya laptop. Oke. Itu laptop ini. Oke, ayo kita nge-charge laptop ini. Ini boom. Oh, wow. Ini electric jetpack saya. Oke, okay. Terus kita akan gawe kompresor kalau enggak salah. Kompresor. Iya. Oke, okay, iya. Sip. Nice, nice, nice. Ya, aku gak harus naik dan dua stone aku kak. Aku lali. Bapak aku gak harus naik dua stone aku kak. Oh wow, kini gak dua stone. Oke, okay, 64 stone. Pasti gak apa. Dan aku gak dorong otomatis naiki langsung ngerono dorong. Jadi yes, yes lah. Sabar loh. Soal ini ya, mburuk no waktu bro. Oke, okay, 5. Kini butuh 16 batu sok gawe adventure electric jetpack dan iku akan langsung dino iki soalnya swanger. Oke, okay, kene njuk. Zero lu Pak Wan. Oke, okay, kene nunggu iki stone. Ayo. Sampai 6. Oke, okay, bro iki 6. Oke, okay, langsung munggah soalnya apa enggak gimana iku angel, aku males. Oke, okay, iki terus macam blok, boom. Loro ae. Boom boom boom. Oh ya iki nih. Sip. Kompresor. Kompresor sudah jadi. Taruh mana? Enggak tahu. Au. Wo. Skeleton what? Ya apa kan malbure nih iki. Semoga sembarang. Ngarep jalan dia enak ya. Taruh di mana enaknya? Di sini. Siapa kak? Terus boom energy crystal oh pas ya sip. Yes oke okay, kini untuk MFA bro jadi kini iso ngupgrade alat-alat kini oke okay, ayo ngupgrade bagian ini nih arah ini arah ini arah ini di upgrade Oke, bro, kini nunggui sampai awan. Nunggui sampai siang. Oke, okay, siang. Ayo siang, muncullah. Oke, okay, sudah siang. Ye, ayo kita lihat MFA kita. Apa sudah selesai? Oh, sip, ke charger. Yes. Charge. Sekarang kita punya MFA, MFS. Du. Oh, ini ya. Oke, okay, ini MFS terus. Nano Adventure Lab Pack. Yeah. Ya, Adventure Lab Pack akan ke charger terus dan kita akan mangan sih aku luwe. Luwe, aku luwe mangan. Oke. Okay. Oh ya mangan, cak, menang. Oh wow, kene lo oh. Hampir mati. Wow. Bro. Kon lagi bahaya bro, kritis. Oke, okay, nesok ngei iki ngei iki kekuatan dulu. Ayo kita harus memberi ini kekuatan. Ayo. Kita harus bisa. Gak ngarah. Oh iya sih ngarai rono soal tak anu. Oh, dia. Hilang kabar. Bedbox
Gini. Duh, duh, duh. Bad box, di mana kau bad box? Bad box. Wih, bad box. Oh, ini sih bad box. Kira hilang malah. Oke. Okay. Oke, okay, kena coba ngene, boom. Oke, okay, iki metu berarti arek mindakno energine nang MFS iki ben nambahi MFS. Biar greget. Biar kena itulah. Oke, okay, kita nunggu ini habis dulu. Oke, okay, bro, gak ero apa kok sampai 28 EU tok gak gelem mari. Ya wis, terserah. Dan ini, wow, membutuhkan waktu yang sangat lama untuk mengisi. Sowi namanya stala. Nang di gini. Oke, okay, ready. Oke, okay, ready. Oh, redstone furnace kene hancur. What? Wait, what? Kenapa redstone furnace kene hancur? Oke, okay, kang lag sip. Aku rupa redstone furnace kene hancur soalnya MFA iki nyimpen low kudu low voltage tapi medium voltage. Jadi kene kudu ngeki med low voltage nang kene, bad box nang kene. Daerah kene an. Sik sik sik. Ya apa iya nae? Angin nae. Kene kudu ajak lagi. Cerna iku. Terus ndek bad box nang kene. Boom. Oke. Okay. Tapi gak keisi tadi. Oh gak sih gue nang kene. Salah. Oke, okay. Tapi nang langsung nang arep iki. Sip. Kita nyoba njogo laptop iki dulu. Apa iki nyala? Apa oh, udan. Oh, wow. What is my luck? Oke, okay, bro, tak tunggu iki sampai udane mari. Wow. Oke okay, bro, udane wis mari dan aku langsung aja nyoba iki apa-apa bekerja apa gak nang. Oh. Bad box ku hancur. Wow, berarti kan aku juga gawe low voltage converter. Lah gak salah. Iki yo. Oh iki LV transformer. Wow. Are iki ngajurno kabeh. Kabeh diajurno. Ayo. Oke. Oke. Oke, lek ngono njaluk. Sik, aku kelalen sesuatu. Aku lupa sesuatu. Aku lepek iki. Oke. Wes. Dan iki kan hampir mati, Pak. Yo, hampir gak ono blas power-e. LV transformer iki. Semoga kene duwe kabeh. Oke. Okay. LV transformer pas. Dan iki apa kok entek? Pokok entek. Semoga secara lah. Mungkin karena dia lelah. Oke. Apa? Oh ya sih. Seperti ini guduk. Tunggu no. Ini. Walik. Iya aku walik. Walik. Ada kita cukup sih. Cukup. Sekali kualik juga. Eh ngatur kualik. Wow. Di MFS. Oh iya MFS. Kalau kita ngele. Terus yang gini. Yang gini terus. Yang dia gini ya. Oh iya yang gini. Di MFS. Sip. Terus. Wangel bro. Wangel cuma. Tenang kene. Ya apa? Oke, okay, iku wis. Sip. Oke, okay, lek ngono iki jajarno. Boom. Ajarno ben luasa brae. Boom. Oke. Terus bad box. Oh iya, bad box kene ajur. Wow. What is my luck? I don't have a luck. I don't have a luck. Bad box, di mana kau? Bad box. Kena ada bad box. Bad kak. Yes. Bad box bro. Bad box. Boom. Baterai.
Seret. Boom, box CGI wis cukup. Langsung nang kene maneh. Nang kene maneh. Terus nah. Oke, wis mari. Sip, iso. Yeah. Ana iki yo kabel. Jadi kene kudu nyambungno iki ring rene. Terus ya apa lepeknya? Oh iya sih. Lepeknya gak ada. Oke, lepek nang kono. Jadi kene kudu anu redstone for redstone. Anu electric furnace mana nang kono tapi yes, gak ngurus lah. Ya oke nih nggak kompresor. Kini akan ada kompresor nang sampingnya arah iki. Wow, lagnya bro, gue gak suka lag. Hit lag. Lag sama dengan gak tahu. Oke nang kene. Nang kene ae sok kan. Boom. Oke sok. Yes. Jadi kini akan gawe advanced sesuatu itu apa yuk lalu advanced electric jetpack glass fiber itu apa yuk lalu apa nih ya gini ayo iki advanced alloy ya iku mixed iki dari force ingat finite iron ambek tin apa iki tapi kelingane kene ku gawe sing force ingat aja soalnya kene gak tapek gawe dark craft saiki soalnya aku baru rolek iki sing sangar. Oke, terus iki ne boom kene duwe oke, 4 5 sing akeh lah. 32 sampai 32. Oke, 32. Oke, dan ke, iki 32 sam nang kompresor dan oke, bro. Aku tak lanjutno crafting-e, tak skip mana keling mang. Oke. Oh, iki suari sip. Oke, bro. Stay tune. Oke, bro. Tak kira iki kabeh bahan-bahan nih. Oh ya lepek kurang tak cukup enggak guys. Oke lepek ambil electric jetpack. Oke kene jalan kene boom dan wow apa mati mana buat oh soalnya bengi ya kene kene wow. Oke bro, lek ngono tak tunggu ya sampai isuk lah. Semua angkelau. Oke. Tak tunggu ya sampai isuk, bro. Apa aku sok ngecraft bed sih, tapi iki mati rek. Wis, tak tunggu ya sampai isuk. Oke, stay tune. Oke bro, langit cerah dan iki pagi. Oke, pasti isuk kabeh lah. Barang-barang kene pasti isuk kabeh. Ya iku iki apa jenenge MEC system nih. Pasti isuk lah nyala kabeh. Carbon plate, iki advanced heat fan. Oke. Iki barang terus ini mang. Iya, advanced electric jetpack. Emang gak iki? Boom. Oke, kene gak loro. Terus apa sing kene gak duwe? Apa iki mang? Engine advanced circuit eh. Wow. What? Apa iki? Oke, rada nge-lag lah sejarno gak apa. Adventure circuit boom. Ini kudu gak bisa nge-lag berarti ini. Oh wow sampe entek. Oke. Oke. Terus boom. Iki electric jetpack, lapack. Yes. Adventure electric jetpack. Spesial gawe boom. Ye, kene sok nge-nonaktifkan ambe ngeaktifkan nih. Iku mete F lah gak salah. Wow, jetpack engine on, bro. Au. Oke. Iki wis ono tak isine sik, dilut. Oke. Tak isi terus kene akan melakukan perjalanan jauh. Soalnya aku mempunyai suatu perjalanan jauh, oke. Oke, bro, tadi sambil nunggu adventure jetpack-nya diisi, gue lagi buat ngubah ini semua menjadi medium voltage solar array dan buat ini menjadi MFA dan itu juga untuk anu nanti kita ke upgrade untuk inilah medium voltage jadi energinya lebih banyak untuk diproduksi itu pun sangat bagus dan game buat ini MV solar head udah bisa lihat cuman medium voltage solar sama iron helmet dan gue. Oke kalau gitu lihat kita akan melihat adventure jetpacknya soalnya
apa ya, agak lama kan itunya banyak. Jadi oke, hampir selesai ya. Dan wow, gak bekerja soalnya anu. Oke. Kira ngono. Apa iki mati? Ojo mati sih. Aku pengen anu bed. Sip, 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 sip. Ya iku iki persgut. Boom. Iki kan iso mlebu. Iki ya pisan. Terus wall. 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 Iki wall. Wall, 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 wall. Wis, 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 wis. Oke, nang dia nang. Nang kene wis. Oke, bro. Mari tangi tekan turu, sehat sentosa. Dan tapi masih hujan. Kita coba untuk enggak hujan. Ya ampun, hujan. Hujan, hujan. Oh, tapi ini bekerja. Oh, tapi hujan tapi bisa bekerja. Oke. Iki. Daerah iki, oke. Berarti rono. Oh, iki rono. Oh. Baru nyadar, Pak. Ono iki. Apa iki? Oke, langsung melukur. Oh, iki ning dungeon ta. Tapi bukan iku ono bos e. Oh, hi bro. Battle Tower. Oh, oke. Ya aku tak langsung bos iki. Hi bro. Au. Aku hampir mati. Biasa, bro. Kalem, kalem. Aku hampir mati. Air. Oh iya. Oh. Spawner. Yes. Tadi aku iso nggawe sesuatu iku bola li aku jenenge. Apa iku jenenge? First branch gawe nganu. Gawe nganu itu. Gawe nganu spawner e dan iki iso nggawe mob grinder, bro. The real mob grinder. Otomatis. Oke, kene nyoba nganu arek iki ambek mumbul semoga arek. Oh wow, kan lu gerta, bro. Bro. Oh iya, re. Wow. Ini semangat. Ajak kan aku. Wah, arek iki getune 500 wis gak sida. Wis aku gak nganu kan. Wis gak nganu kan. Oh, tak nganu skeleton ae. Oke. Ambek njoko anune skeleton iki. Wow, biasa bro, biasa, biasa. Wales, wales, wales. Jangan aku, Pak. Jangan aku, Pak. Au. Ari jangan aku dah. Lah, kenapa benci nih ambek aku? Apa akan benci ambek aku? Oh, nak kono anu tapi spawner. Oke, okay, let's go. Pss, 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 pss. Ah, tidak, Ari. Ah. Oh, ma. Oh. Oh, aku. Ini. Aku tak ngarai arek iki lho gris apa. Oke bro, iki salah satu battle tower mang iku. Kelingane sing mang tak tunjukno. Oh gak sih. Oh iya iki. Sing tak tunjukno. Wow. Sing nembak aku lho swanger lho. Ora sing nembak aku, Pak. Tapi aku gak aruh apa iku. Oke langsung nduk, ojo mundur sik. Oh, arek iku rek. Arek iku, arek iku mana? Oke. Wah, oh, iki skeleton sip, gawe panah. Gawe farm panah. Oke. Bisa. Mati semua. Please mati. Wow, nge-lag. So much lag. Oh, wow. Gue agak nge-lag, bro. Gak tahu. Bukan agak lagi. Lag banget. Sangat aneh. Oke, kalau begitu kita sudah tahu ini apa. Jadi, matikan dulu. Jadi ke sini. Oke. Oke, bro, kene wis nemu iki ne bangunane. Oh, gak eru apa iki? Apa meneh bentuke keling wane ngene. Apa iki? Ana tempat masuk e? Halo. Halo, oh iki, sip. Ah, sip. Ye, ana chest. Wow, gak ada apa-apa. Oh. Apa iku berbahaya? Untung ya. Oh, no dispenser tapi ngarai ke wali. Wow. Tak arah sing bener sih. Tapi gak iso, ya wis. Anda mendukur. Oh, no chest. Ye, tapi gak ono apa-apa chest di sini. Wow. Oh, wow. Oke, bro, iku gawe episode iki mungkin sedikit eksplorasi duniaku.
ambek jetpack bro, jetpack contoh nih, jetpack aw oh, aku hampir mati dewe. Oh oke okay, bro, siwane santa dan siwane santa, ajak lali subscribe, ajak lali like, ajak lali komentar. Aku besok ya aku apa challenge kawe aku tuh. Terus embo sembarang nang kono no zombie villager jarno. Jalali like pokoknya, jalali subscribe, soalnya gratis, sampai jalali share nang FB mu apa Twitter. Sembarang lah nang di. Pokoknya nge-share teman nang Gmail mu apa nang FB lah. Oke okay, bro. Thanks nonton. Thank you for watching and Maldes. Maldes nang kene, metu.